iki lho nek arep ngobati urang iki akeh ning kene. Urange gede-gede iki. Urang iki urang sing bening-bening niku lho, sing ora ireng. Wah, mantap iki ngobati ning kene. Ngger sore ngene iki ngger wayah tilik gawan iki wah urange do minggir. Karek disomo ngono do minggir kabeh. Waki iki mesti dek. Urung jajal blas iki. Soale lagi cilik iki, jadi hari iki. Wong mancing lah ya ora umum iki. Awan sore bengi demoro kabeh. Iki do mancing kerekan lah ya entuk go gede sak kentol. Sak pupu iki. Akeh sing do entuk iki, terutama ning Dongmoyo. Saku ora.